pikantuk rahmati Allah SWT. Amin. Nah, saiki ayo podo donga dawuh sira Muhammad. Dawuh sira Muhammad. Kawula nyuwun pangarsa. Kawula nyuwun pangarsa. Kelawan pangerane menungso. Kelawan pangerane menungso. Diparingi berkah kalih Allah SWT. Amin. Bocah-bocah ayo saiki nyanyi lagu kebangsaan kita Indonesia Raya. Semoga Indonesia kebangsaanku, bangsa tanah airku. Mari matur nuwun bocah-bocah, dina iki esuk iki wis apel kanthi apik, kanthi rapi, kanthi nastiti. Muga-muga menit besok-besok meneh ing dina liya bocah-bocah iso apel luwih apik meneh. Setuju? Salajengipun monggo kita sami-sami ngitung nggih. Setunggal sepindah malih kita sedaya kedah sinau basa Jawa lan budaya Jawa. Nggih, Dina iki dina Kamis, bocah-bocah Kamis Lipis. Ayo saiki dinyanyekne dhisik ayo. Diparingi matur nuwun, ditinggali matur dalem, yen lewat derek langkung, yen lepat nuwun pangapunten. Pindah malih diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen lewat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Nah, bocah-bocah saiki ayo ndonga dhisik, muga-muga bocah-bocah sinaué